Iki rene sing ngadeg iki karepmu piye? Ngetop-ngetopmu yo. Oke, kita panggilkan penyanyi yang satu ini yang datangnya dari Tenggareng. Monggo Bapak Mus Yanto adalah Ibu Martini. Iki piyayine, Mas? Terus semangat. Mbok yo rono lho sing endi? Ayo sing endi? Aku ora ngerti soalnya. Yo. Oh iki wes. Yo. Galup. Ya. Ayo Mas. Heeh. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Kijing miring. Banter kuning gawe rebutan. Koyok ngene rasane nongko. Kurang legi ditambah gula. Kijing miring ayo Dek. Kijing miring. Kijing miring. Lenjer kuning. Ayo jondeleng. Kaya ngene rasane nongko. Piye? Kurang legi tambahi gula. Kaya ngene rasane wong tresno. Neng ati loro neng godhog. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Ayo bangun rumah tanggane. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Aduh, ayo. Ojo ngalamun lho. Ayo Dek. Ditarik monggo. Lalalilo. Ngangge mandek riyen mboten iki. Ora usah nganggo mandek, Mas. Langsung ana. Soalnya selak ngantuk aja diindekne. Ayo Mbak Ronggo. Tarik sik, Mbah. Tergandeng momot tebu. Nandeng nalino nunu ayo Dek. Kijing miring ayo Dek. Kijing miring. Kijing miring. Kambil bolong pangan bajing. Intan kali, kulon ya kali. Tengah-tengah tanduri duren. Santri aku ya santri. Kowe dhewe sing ora santri. Ayo Dek. Ayo Kijing miring ayo Dek. tarik ditelaske nggih. Kijing miring. Ayo. Miring ulon. Piye? Lencer kuning dadi lakon. Awan aja mega mendung. Trenggiling akeh lugute. Rate kawang rate konundung. Kelingan kepeciane. Wana-wana jone keretan akeh ulane. Rapi prawan dari koretan. Kandek sitek tiles sindene Mas. Kijing miring.
Mbah suwun pepundhene saking Meruya. Wong niki nggih luput mawon dadi lupute niku entuke mung selamat terus. Nggih. Mangga. Monggo pengen baksa Mbah Mus, monggo. Monggo. Mangga. Halo, halo. Semonggo Bapak pepundhen saking Meruya, Bapak Musdianto. Monggo, monggo. Enten fotone iki. Iya. Kicek miring ayo dek, kicek miring, kicek miring ulon, cer kuning dadi lakon, awan-awan aja mega mendung, trenggiling akeh lungguhe, rateko nyawang rateko nudung. Kelingan kebenciane ayo dek Jangono jangono mas, jangono timun sigarane. Ayo bangun rumah tanggane mas, jangono jangono mas, jangono larang disampirke omahe cerak ora ngampirke. Amper ki ngerti ngetan ora ayu. soto ngulon ya soto paling enak iwak sisik ngetan bojo ngulon ya bojo paling penak bojo sing isik ayo dek kicek miring ayo dek kicek miring lho Se Bapak Musdianto ngepos-ngepose wong ya bot-bote eyang kakung niku ditangisi putune. Ah, Dek. Jane ya atine ngempet kemu ketok ya Mbah nglirak-lirik. Kancil. Nggih. Mbah Kancil. Oh lagi salah. juga ngerawuh iki Oke, Bapak Mbah Kancil Kancil. jelas nada Nggih. yo dilanjutke niki keluarga saking Manggarai Masa Mbah Gedang. Kitan paling ulan iki tenan apa mangguyonan. menyang Semarang kok nonton keroncong lagune Bengawan Solo dadi wong wadon ora nglarang ngane ojo ngono ayo dek ala kicek miring ayo dek kicek miring kicek miring kambil bolong pangan bajing diciwir-ciwir dadi selawe jika papat garis selikur tak pikir-pikir ramen kok duwe ora urung dadi sedulur ayo dek lagi miring ayo dek kicek miring miring etan lencer kuning dadi rebutan Ayo Mas, kicek miring. Ayo Mas, kicek miring jalalila. Pripun Pak? Nyawer niku mawon, Gusti. Iki
nek sing arep nyawer pecel piye? Tampa apa ora, Mas? Kowe kudu no. Niku ditampi. Niku Oh, wong nggih. nggih murwakani lah mungkin nek pun Oh, jenengan dahar Padahal niku. wong tipis Estu. Iya bener, kudu. Mas. Ora iso. Aku nggak boleh kurus berarti Mas ini artinya, Mas. Niki Mas Bono, Mas Bani. Ah, bosnya sido muncul, Sugeng. Nyuwun lagu menapa? Oh, Miki. Mas Min lah. Nyuwun lagu menapa, Mas Min? Tinggal katresnan, Mas. Oh, nggih. Iya dong. Habis ini dilanjutin ninggal katresnan nggih, Mas Wah, Asep. ninggal katresnane senengane garap Samboyo cah kuwi. Nggih. Ayo, piye? Ayo Mas, lebokke Ora Mas. iso ngisor terus geri sekali-sekali nang dhuwur. Kowe cek enom ya. Ayo Mbah Ronggo dilebokkan parikan. Lah anak wis aku biasane nglebu. Ning dong-dong ya metu dhewe. Upamu. Dasar ya bingung kentekane obat ya mula ya kleru. Ya. Piye nemu? Lebune piye ki mau nang ngendi yo? Parikan Mas. Mikul suketi entul-entul. Banyak bisa kumpul Mas. Kita miring ayo Mas. Kita miring niatan paling ulon. Iki tenan apa mangguyon. Monggo Mas Win, Bosnya tinggal sido katresnan. muncul. Saya nek kata medeni. Mas, yang ngoni putu. Monggo monggo. Mbah Eyang Mul kita Mulyono, monggo mbok pilih bane kepareng beksan monggo. Damel capi saya raketang jumeneng sawetawis. Monggo. Monggo Mbah Mus. Iki abang podo abang rasa kakek. Yuk. Monggo. Aku yo rada isin lah. Lanang dhewe, anak wedok. Suku ngerti ae. Wedok dhewe, anak lanang tak sekolahke. Bisa gedhe dadi pegawe. Anak lanang dhewe Mas, anak wedok dhewe. Bisa pinter sekolahe, bareng gedhe dadi pegawe. Aduh enake. Ya Mas, timun sigarane. Ayo banget agamane. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Tak suwer-suwer dadi selikur. Jiko papat kali selikur. Tak pikir-pikir mamelu duwe. Ora urung dadi sedulur ya. Lambi ireng, atoknya ireng Mas. Sandal cincin kokot semoto. Aku seneng, kowe yo seneng. Ra duwe duit, mulya kono Mas. Jon neng karetan ake ulate. Rapi prawan kari koretan. Kacek sitih pilih radane. Anak lanang dhewe. Anak wedok dhewe. So yen gede
diajar. Iya aku njaluk kowe to ya. Oh. Ayo monggo